Ugi ndherekaken niki Pak Mentolo kula tak tanglet. Nggih, iki rak ewah mantu to. Sik to. Aku nek ditakoki ning kene gak krungu. Monggo dherek mriki kok ya. Oh, arep melok rono iki. Ayo Pak, iki wong bocah iki dikrubut wong loro. Mas aku tulungi ya. Sing dino jali itu. Yo kabeh. Ora enek. Sing gelem sing nulungi. Sing gelem nek tak kene golek iku. Ora enek sing gelem nulungi aku. Ya wis. Pun kula tak keng mriki mawon. Niki dulur-dulur saking Kucang Anom. Kucang Anom sedaya. Atas sanget. Anika dateng inggil teng atas panggung. Mbak Tania apa kae? Tukang mikul dandang iki mesti. Kata macake warok nek. Ndherekaken ramudhaipun keluarga Agung saking Kucang Anom. Mantu. Napa bedane mantu kalih ngunduh mantu, Pak? Nek lha niku nek mantu niku mesti temu manten. Nah, nek mantu, nek ngunduh mantu niku sebalike. Pripun sebalike pripun? Sebalike niku manten temu dateng mriki niku mantu, nek ngunduh mantu niku nganten dipun jaluk teng kene besan. Oh. Niku jawaban terlalu Sing bener niku kersanipun gamblang. Nek mantu rak wis nyoto nek mantu niku ewah no. Lah iya. Nek munduh mantu Pak. Ngun niku ngundang tangga, nundang tangga. Duduhno iki lho mantuku, iki lho besanku. Supaya ora duweni rasa cedya sapa to kuwi. Oh ngono. Tanggane do ngerti. Ngunduh mantu. Mulai mantu niku diarani manten. Manten tegese Mantu sifate menungso sing ora gelem meneng. Heeh, ten Ditenono nang jurak umek ae. Ayo kok bengi ben umek kono nganten loro. Lah yo. Ayo Pak, mumpung enten niki lho biduan cantik sekali jauh diundang. Lho, aku nek aku tak kok kene wae wong kene-kene kebuntel wong ayu-ayu. Tak kenal maka tak sayang. Derek ketepang gak diwano. Iya derek tepang gak diwano. Munggah panggung. Ya. Kok bareng nang kene sapa gemet. Ya Allah. Derek dina tangan kula Fiona dia istimewa tak jenenge nggonku. Fiona saking Kasiman Bojonegara. Apa nek tumone to, Nduk? Ora Pak. Kan kok esrek kuwi ngono menungso ku duwe ciri khas dhewe-dhewe. Oh, duwe ciri khas dhewe-dhewe ya. Wis to, nek gak ngono ku gak Fiona. Ngono tak kira nek sing sijine sing ngene iki ora tak kira nek bocoro apa piye ngono. Ya kuwi jenenge Fiona. Nggih. Nggih, ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Pak niki diparingi koleksi rumiyin apa? Ya manut. Oh, manut. Manut karepake kono ayo, manut karepake. Ya Bu, awet niki para pepunden para kadang dipun aturi sugata parisuka. Kersane anggenipun Rahayu Sugata Parisuka niku saya tambah eco dipun aturi lelagon ingkang jumbo. Nggih. Ayo sinarengan kalian seni gembrung Muda Irama. Nah, ingkang dipun rawuhaken saking lor kono. Saking tangga lor kono, wadah ya. Dari ada makan pitik hari sepol aku komplit sak audione ya saka lor kono. Niki nderekaken Ibu Jogo Temanten saking Laladan Dusun Meduri. Ya, Bu Sri Meduri Wedding Gallery. Alhamdulillah. Mbak Wiwi Widya. Niki rias kuncoro saestu Bapak. Niki nek sing pun tepang niku generasinipun Mbah Sri. Oh, generasine Mbah Sri Meduri. Nek Mbah Sri niku pun boten asing malih. Boten asing. Niki generasi penerusipun. Penerusipun putrinipun Mbak Wiwit Mbak Wiwi Widya. Wiwi Widya. Wiwi. Ya. Sarang Muda Irama. Coba rasakno Muda Irama. Muda Irama Pak. Cuma bisa kata yo. Ya bahasa Indonesia lho ya. Nek iki basa krama.
Fiona kan orang Indonesia. Ya. Sayangku sepakistani burung apa berkata usahane ibarate bumi sausing gogone ojo kuwatir sayang ora bakal luntur ora bakal munte udah irama aku nggak tembus tekan kayangan terus warnanya bergoyang bersama Udo Irama. Ada multimedia bekerja berkarya musik Meduri Wedding Mbak Lili sayang ya terus out ayo kene tuh ayo mampu sakit lebih ya Kapiarso sinarengan Mudo Iromo kebareng mangke yuk langsung naik karena mas mak naik panggung sana ada mic-nya di sini omong satu nggih
mangke dilanjut foto keluarga kalau mau mangke dipun dherekaken bedol Domas Manggoro Manggala mangke digoyon maton jejogetan sawetawis dateng sasana ngajeng awit menika musik dateng mriko syuting dateng mriko yo wilujeng santen Cak Gandul Cek nggih wilujeng santen Pak Mentolo sehat nggih alhamdulillah pangestunipun nggih lama kula tak jumpa kali bapakku yo Master sehat nggih alhamdulillah pamuji donga jenengan alhamdulillah kanca-kanca niki mudah ora ngertos mboten seniman seniwati Margo Mulya Bojonegoro Margo Mulya tambah rejo napis oleh tambah rejo napis Margo Mulya itu rukun oh iya to kok ya wahyu iramane kuwi ning gone Meduri iramane kuwi wis ketampa ning gone gedangan terus tiba ning gone Pak Sugianto ketok muda-muda menyesuaikan nyatane senimane ya nonoman mergo sing tuwek paling enom enek apa neng sing enom lho ya tanggon lho urung betul untune monggo keluarga yang mau foto niki badhe kondur lho wes aku kondur kok mboten salaman kalian nganten riyin to lucu Mbak Putri urung nyanyi monggo keluarga yang kersa foto nggih langsung mawon monggo aku wis ngapal donyolan wakil Pak jane ngono Mbak Putri iki ta mriki nggih aku dikaya sepelan candi iki lucu jane adek do mulai lah iya aduh aco iki nggih pun mau manjan mbok mlayan ten kejijiban enten kawigatosan sanes nggih mboten napa-napa saya wigatos sedaya penarian berkah barokah amin kemantenipun dados warga sakinah mawaddah warahmah amin niki desane napa desane niki desane Napis dukuane Kali Dandang dusone Bangkle dukuh Bangkle enek tempe wae tampah desa Napis wong sak Bangkle muga-muga berkah barokah amin tak golek-golekno Pak ya golek tuku tempe karo krai apa kuwi wong sak Bangkle kakak rezeki amin tak kira rai wah gulikok kok enak lho sampean iki ning Semarang tuku genteng apa kuwi aduh men lho karo telur-telure Pak kula rokoke dereng aku iya aku malah dremes nggih matur sembah nuwun anak kapan saka Pontianak apa kuwi muga-muga nganten teng duwe anak amin yes ngaten donga sampun niki tugas kula napa mulai ya joget nek Domas Manggolo ini saringan dari juru rias Bu Sri Meduri atur sembah nuwun tetap konsisten dan juga mungkin dadosaken berkah sedayanipun amin sedaya ingkang sami rawuh muga-muga pinaringan berkah barokahipun anggitipun sedekah ora lokak sangsaya kebak ora wutah iso wutuh ora rubuh sangsaya bakuh Putri Domas Manggolo ayo sini-sini semuanya yuk di sini ada bintang tamu Mas siapa Mbak Putri Putri Sagita Boten Putri Sagita Putri sinten lali aku oke atur Mbak Putri kalau ngaturaken pembujuan di sasana Manglipur sinaringan kalian Budha Irama Putri iku rapu enak mantan gitu aku percaya nggih tasih eling nggih nggih foto dah oh malah muncul oh mama ini mamanya rugi jadi ini sepurane aku rasa dereke Muda Irama cukup aku ngelatih guys gak apa-apa angger cah-cah wedo lancarnya semula seneng aku Puspita Nala Mas pamuditane Mbak Putri monggo iya niki kewajibannya kula Putri Domas Manggolo ini ada Puspita Nala kurang jogeti yang mau joget angkat tangan yang enggak mau joget sing lanang tugasnya
ngukuti teror karo nglumpukne kursi sing wedok rangkuke diambung MC. Lah sampean ya MC Mudoro. Lah nek ngene kene kok iso Pak Mentolo wis rapate iye ya. Wis pitana lagi. Heeh. Kuncine mung. Kuncine F rendah. G berarti. Hah? Ki malah dhuwur. Ya AA. Agak malah dhuwur. Kok tak biasa lho mungkin. Pak, mohon izin Pak. Nggih, alhamdulillah. Heeh. Ya. langsung ingin kerja foto Mbak Amang kamu ya Mbak Amang kamu monggo fotoin Mbak Nanda keluarga besar saking Bapak Kasmin monggo yang mau foto monggo Ibu Bapak keluarga besar Bapak Kasmin yang mau foto dipersilakan monggo apa Kapan dina lo, jangan
Wes moga-moga untuk barokah. Amin. Ini ada permintaan satu lagi Pak. Apa gadis manis Kalimantan. Gadisnya di sini, manisnya di saya, Kalimantannya negone Caca. Betul, Pak, ini kan kita Kalimantan. Nesu, keker ya. Aku sudah gelut tok Masam. Macem-macem. Monggo. Masih bersama Mudo Iromo. Ini pimpinannya Pak Sugianto yang ngendi? Oh, piantone pun jan tenan kok. Ayo, gimania. Aku hanya mau pesan, Mbak. Mau sampai lebih berhati-hati kalau mengorbit pemain. Ini ada penyelundup sampai ada. Saya bisa. Gak seragam abang lu. Grupo sopo lu? Kok bisa penyelundup bareng Grupo sopo? Saya gak ada abang itu. Nggih. Ini nanti anak apa, Pak? Ayo. Lu tekan dingin nang BlackBerry yo teko lu. Oh, Yo. iki aja. Sing dikon ki ya enek. Babu ya awak kalunge. Alah. Apa panggir mampu kalunge meteran itu lho. Ayo. Iya. Ini oh kok mulai sih piye ta salin dulu agak mulai urung salin kon mulai. Sampun Dek ya. Jadi anak pinter nggih. Cita-citanya apa cita-citanya? Oh iya, pengen jadi dokter karo suster ya, kompak.